Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu daraka wa la takhsha fa asba'ahum fir'aunu bi junudihi fa ghasyahum minal yammi ma ghasyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ya bani Israila qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil aymana wa nazzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayakhilla 'alaikum ghadabi wa may yahlil 'alaihi ghadabi faqad hawa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa 'amila sholihan tsumma ihtada. Walaqad auhayna lan teman-teman maringi wahyu ingsun paring wahyu ila Musa maring Musa Nabi Bani Israil anstune kelakuan asri mlaku dalu sira bi ibadi kelawan gawa pira-pira kawula ingsun maksude Bani Israil bi hamzati qat'in kelawan hamzah qata asri anu min asra yasri asri wa bi hamzati waslin lan kan hamzah wasal wa kasrin nuni lan kasrin nun ila Musa anisri min sara luhutani ay asri bihim lailan tegese lumaku sira bihim kelawan gawa Bani Israil lailan ing dalem wektu bengi min ardi Misra saking bumi Mesir maksudnya menuju Palestina. Fadrib mongko gawe sira utawa mukula sira ai ij'al tegese gawe sira lahum krana Bani Israil bidurbi kelawan mukulna tongkat utawa kelawan mukul biasa ka kelawan tongkat sira tariqon ing dalan fil bahri ing dalam segara mbok gawe yabasan ingkang kering yabisan tegese ingkang kering famtasala mongko nurut sapa Musa mak ing perkara umira kang den perintah sapa Musa bihi klan ma wa basalan ngeringna sapa Allah al ardo ing bumi famaru mongko padha liwatan sapa kaum Musa fiha ing dalam bahr la takhafu daraka wa la takhsha la takhafu aja kuwatir sira darokan ing kesusul Firaun ai yudrikaka ing yen to nyusul ka ing sira sapa Firaun wala takhsha lan ora usah kuwatir sira gharqon ing tenggelam. Fa'at ba'a mongko nututi hum ing Musa lan Bani Israil sapa Fir'aun bijunudihi sertane pasukan-pasukane Fir'aun. Wa wa halate Fir'aun ku ma'ahum sertane junud. Fa ghasyahum minal yammi. Fa ghasya mongko ngrungkepi utawa mongko nenggelamna hum ing Fir'aun. Minal yammi sanging segara il bahri tegese segara apa ma apa gelombang. Ma apa gelombang ghasyahum kang nenggelamna apa ma hum ing Fir'aun. Fa akhraqahum mongko nenggelamna apa ma hum ing Fir'aun wa junudahu wa adallan nyesatna sapa Fir'aun kaumahu ing kaum Fir'aun bidu'aihim kelawan ajak ning kaumihi ila ibadati maring nyembah ning Fir'aun wa mahadalan orang ngekei petunjuk sapa Fir'aun bal auqahum bal numibana sapa Fir'aun hum ing kaum fil halaki ing dalam kerusakan khilafah kholihi hari berbedani pengucapai Fir'aun wa ma ahdikum illa sabilar rasyad wa ma ahdi lan ora nunjun ingsun kum ing sira kabeh illa sabilar rasyad kecuali ing dalan kebenaran. Ya Bani Israil he Bani Israil qad anjaynakum teman-teman nyelapno ingsun kum ing sira kabeh min aduwikum saking musuh-musuh sira kabeh. Fir'auna tegese Fir'aun bi ikhraqihi kelawan nenggelamno Fir'aun. Wa wa'adnakum lan janjeni ingsun kum ing sira kabeh janibat turil aimana ing sisi gunung Tur Aiman. Fanukti mongko bakal ngeke ingsun Musa ing Musa takai Taurat ing Taurat lil amali krana nglakoni biha lan Taurat.
Wa nazzala lan nurono ingsun alaikum ing atase sira kabeh almanna wasalwa ing almanna wasalwa. Nah, tiyang kuno manen pokoke manan niku kalian salwa dua jenis makanan sing cepat saji jenis ini. Kula maknani huma teman wasalwa iku antaron jabin iku taron jabin. Bentuke kados blendok sing teng wit-wit niku tapi layak makan, layak konsumsi. Wa tayru samani lan manuk sing gendut-gendut. Ono semanane manuk puyuh wae manuk. Bitakhfifil mim wal qasri. Wal munada uta kang den kandhani utawa kang den ajak-ajak iku man wong wujida kang den pethuki sapa men Yahud saking Yahudi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ing zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khutibu lan padha den khitopi sapa ikilah al Yahud. Den khitopi bima lan perkara anama ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ikilah ma ala ajdatihim ing atase mbah-mbahe utawa leluhure wong Yahudi. Zaman Nabi ing zaman Kanjeng Nabi Musa rupane Kanjeng Nabi Musa. Tautiatan krana gawe dasaran ni kaulihi ta'ala lahum maring bangsa Yahudi kulu min thayyibati ma. Kulu mangano sira kabeh min thayyibati ma saking api-apike perkara. Rozakna kang rezekine ingsun kum ing sira kabeh. Ayil mun ima bihi alaikum. Tegese ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaikum ngatasi sira kabeh. Wala tadghalan aja sesat sira fihi ing dalam masalah ta'am utawa ing dalam aklu. Maknane sesat bi antakfuru gambare ento gawe kafir sira kabeh nikmat ing nikmat bihi kelan ma. Fayakhilu mongko dadi halal mongko dadi layak alikum ing atase sira kabeh apa khodobi apa murka ingsun bikasril hak. Ayajibat tegese dadi wajib apa khodobi wa bidhammi halan kan dumai hak fayahulla alikum ayan silat tegese bakal tumurun apa khodobi. Wa man tisapane wong ku yahlil iku dadi tumurun alihi ngatasi man apa ghadabi apa kemurkaan ingsun bikasril lam yahlil wa dhammiha lan dhamil lam yahlul wa may yahlul alaihi ghadabi yahlil uta yahlul ning sami-sami sabani faqad hawa mongko temen-temen jatuh sapa man sakata tekse jatuh sapa man finnari ing dalam neraka. Wa inni lan sak temene ingsun Allah iku la ghaffarun yektene zat sing akeh nyepurane. Liman maring wong tabah kang tobat sapa man minasyirki saking musyrikan. Wa amana lan yo iman sapa man wahada tegese nauhidna sapa man Allah ing Allah. Wa amilalan ngakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Yusaddiqu teges yasduku bil fardhi wan nafli guys. Amal saleh yasduku beneri apa istilah amal saleh bil fardhi kelan ngamal fardhu wan nafli lan ngamal sunat. Sumah tada mongkon lintuk petunjuk sapa man bistimrorihi kelawan oleh rosno man alama ing atase perkara zikira kang wis disebut apa ma ila mautihi tumeka maring matine man wa ma ajalaka ang qaumika ya Musa. Niki kula terangno sing separo rene kula niku tesih inget teng mriki nggih teng majelis mriki juga beberapa kali kula teng majelis Jogja cerita Bani Israel niku secara kriteria kitab sing mujma'alah artinya tidak ada khilaf niku adalah zurriyatu Yakub napa dinasti anak turune Nabi sinten Yakub niku eling-eling. Ini penting kula aturaken karena kaitannya zurriyah itu genetik siapa saja yang berdarah zurriyati sinten Yakub niku disebut Bani napa Israel dan istilah ini sing muradan fil Quran dan itu yang dikehendaki napa Al-Quran. Jadi tidak terikat geografis tempat atau teritorial. Ini rungokno tenan. Sehingga sampean salah sekali ketika maknani Bani Israel yang sebagai nation sebuah negara terus mbok maknani koyok Bani Israel sing teng Quran itu sampean sesat. Nak ngono sing Simon Peres saiki Israel sing tukang bantai Palestina ra enak mergo mlebu wa an li faddaltukum alam penggawane bantai tapi untuk ya Bani Israila napa uskuru nikmati allati an'amtu alaikum terus wa anni faddaltukum alam niki rungokno tenan dan alhamdulillah teori saya itu benar yaitu teng mriki wonten teng Jalalain jelas bangsa Bani Israel itu maksudnya wong Yahudi sing urip zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sing dikhitobi.
Ketika ning zamane Nabi dikhitopi manggene teng pundi? Teng Medina. Paham ya teng pundi? Medina. Cuma secara anak turun pancen dzurriyahe Nabi Yakub disebut Bani Israel. Lah sekarang tuh ada sistem negara modern. Wong Afrika keriting welek keturunane sapa ora roh misale. Kok berKTP Israel itu secara hukum modern disebut bangsa Israel. Soale wong Balen cek wong Bojonegoro Temangsang tok Israel, rabi kono. Terus berKTP sana, ya disebut warga Israel. Paham ya? Jadi tentang Bani Israel dengan istilah kemudian yang berdasar negara apa? Modern ya, negara modern di mana istilah Bani Israel menyebut sebuah nation, sebuah apa? Negara. Jadi iku sing sakniki Israel tukaran mbek pundi? Palestina. Paham ya? Tapi nak istilah Bani Israel teng Quran itu semua zuriyae Nabi Yakub. Cek niku manggon Palestina, cek manggon Madinah, cek manggon teng Mekah, mungkin sebagian nggih manggon teng Indonesia. Karena itu urusan genetik. Bani ku maknane turunan, niku urusan genetik, mboten urusan tempat. Sebab niku niki diterangaken wal munada man wujida fi zamanin Nabi. Niku manggene teng pundi? Teng Madinah napa teng Palestina? Teng pundi? Madinah ya, jadi ini jelas gitu. Sampean kok salah paham. Jadi kadang-kadang kata kiai sing dalil Israel sakniki niku ya Bani Israel sing batal tukum alal alamin penak napa? Wis napa? Ini perlu kula terangkan sebagai mukaddimah. Kemudian ya niki kula cerita. Memang secara tarikh Nabi Yusuf nggih, Nabi Yusuf niku tiyang Kan'an. Kan'an niku nderek wilayah Palestina. Dadi nek istilah bahasa kuno niku Syam niku masukno Syria, Palestina sak mangke, Israel sak mangke, termasuk Libanon. Niku istilah riyen napa? Syam. Nggih, teng kitab-kitab tarikh nek muni Syam apa putih? Lebanon, Syria, Palestina dan Israel yang sekarang itu. Israel sebagai nation sekarang itu. Di situ termasuk ada bumi Kan'an. Bumi apa? Kan'an. Ini rumahnya. Bumi Kan'an niku engkang kemudian menjadi domisili Nabi Yakub alaihis salam. Nglahiraken Yahuda. Yahuda sak dulur Li'ab mau tunggal napa? Bapak. Kemudian duwe anak saking ibu benten ini ku Yusuf kalian Bunyamin ya, Yusuf kalian apa? Bunyamin. Terus kados cerita teng surat Yusuf Nabi Yusuf didrengkeni dulure walhasil akhirnya sukses teng Mesir. Sukses teng pundi? Mesir. Sehingga zuriyah Bani Israel lewat keturunan Nabi Yusuf dan keluarga Yusuf niku kathah sing pun dadi bangsa Mesir. Tapi ketika menjadi bangsa Mesir niku istilahnya tetap Bani napa? Israel. Sementara Fir'aun lewat kebijakan kerajaan. Gini ku zaman niku Walid bin Royan niku nganggep dirine iku penduduk asli. Gini ku sing disebut kaum Kipti. Kaum napa? Kipti. Nggih sing sakniki nek cara bahasa Inggris Egypt niku Mesir. Niki rungokno ya. Karena penduduk Kiptiyah, Egypti niku Al-Kipti niku. Saniki Egypt Mesir Al-Kiptiyah niku penduduk asli Mesir. Sehingga mereka nganggep wong Israel imigran. Nggih, Bani Israel napa? Imigran. Di mana-mana imigran kebijakan negara ya dideportasi. Kalau Indonesia sing manggon pundi? Malaysia. Ning dingkon pendatang nak dianggap gak nguntungno nggih napa dideportasi. Nak ra gelem diperbu budak. Tapi yang perlu dicatat, toh itu istilahnya tetap ya Bani Israel. Padahal secara geografis manggon pundi? Mesir. Paham ya? Ini ben sampean jelas. Ben ora aja sampai nganggep nak Israel sing saiki jahat iku termasuk kaum pilihan sing mlebu ya Bani napa? Israel. Sampean fatal. Wong Islam tapi goblok. Gobloke fatal, paham? Karena iku nguntungno napa? Nguntungno napa? Israel. Berarti wis jahat mlebu andi fadl tukum napa? Alal alamin. Iku berarti wis jahat mbok arani kaum pilihan. Paham. Mulane nek goblok aja nemen-nemen. Dadi goblok ya ana aturane, paham.
Mulane kula diceritani guru-guru kula, wali ku ana loro. Ana sing wali ya ilmiah, goblok tapi ilmiah. Artine dadine wali mergo saleh. Mergo napa? Saleh. Ya misale niku nek padha-padha ngakali mestine mbah ora Jumatan. Aku wis bar Jumatan ning Mekah, iku wali goblok, ora ilmiah. Ya wali dengan tanda kutip. Mergo nak Jumatan ning Indonesia bare jam 1. Iku ning Mekah jek jam 10. Mergo terpaut pinten 4 jam. Jadi ketok goblok, paham. Nak muni wis bar iku tetep ketok napa? Goblok. Sakjane nak bodoni aja ngono, keliru tak warai sampeyan carane iku ngene. Ben rada ilmiah. Aku Jumatanku engko wae ning Mekah. Iku rada bener iku. Mergo Jumatane ning Mekah 4 jam kemudian. Tapi nak muni wis bar mesti goblok. Ya mesti keliru nih. Maksudnya mesti keliru nih. Lan nak muni wis kandhane, Mbah, nak bodoni sing ilmiah. Pak. Harga nak 4 jam itu mesti dereng nggih mboten. Terpaute pinten Mekah mriki? 4 napa? Jam. Jadi kalau di sini jam 1, Mekah jam 10 iku ora ono Jumatan, paham ora napa? Jadi nak muni wis bar iku mesti ora ilmiah. Malah wali tanda kutip iku. Dadi mbah nak bodoni iku dielmoni. Dadi misale napa? Engko ape Jumatan nek Mekah iku lumayan ya, rada ilmiah mergo ngono. Artinya ya mbotenan ora tapi ono ilmiah ya paham maksudnya rada lumayan ya. Ya wali tanda kutip, nak wali beneran ya ora tukang bodoni maksudnya. Niku maksudnya nak wali beneran ya ora tau napa bodoni niku mung wali-wali tanda kutip, wali cara wong akeh ya. Ya pasti dukun sing ngoten niku bulet napa. Niki perlu kula terangaken. Kula itu beberapa kali ikut seminar dan beberapa kali memberi gambaran. Pak Bahak sebetulnya Israel itu versi Al-Quran itu kayak apa? Bahkan di beberapa universitas Jogja itu ya jadi penelitian. Ironisnya PBB sekalipun itu pakai peta sejarah yang mengacu keberadaan Nabi Musa, Nabi Yakub, Nabi Ishak dan Nabi Ibrahim alaihimus salam. Sehingga dengan data sejarah ini memang kelihatan bangsa Israel yang sekarang sebagai negara modern memang sebagiannya ya keturunannya betul Nabi Yakub. Memang kita tidak munafik. Kita secara gentleman saya bilang secara gentleman Israel yang sekarang memang sebagian besar ya masih turunannya Nabi Yakub, Nabi Ishak. Kita fair. Tapi kalau acuannya demikian yang berhak terhadap Israel juga bangsa Arab. Makanya PBB juga harus mendengarkan klaimnya bangsa Arab. Bangsa Arab juga merasa keturunan Israel. Mulane kula bolak-balik teng ngaji mriki cerita. Wong Islam ora ngarah gedeng Yahudi nemen-nemen. Wong Yahudi ora iso gedeng Islam nemen-nemen. Mergo nembe misahna. Paham? Lho mboten sepundi. Yahuda niku sing leluhure wong Yahudi jenenge Yahuda. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kabeh ahli taras sepakat Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saking ibu Sarah nggih, ibu sinten? Sarah. Nabi Ibrahim duwe garwa Siti Hajar sing didakok teng Mekah sing disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Kemudian Nabi Ibrahim lewat Hajar gada anak Nabi Ismail. Berarti Ismail ambek Nabi Ishak nggih dulur liab. Dulur napa? Lila. Lewat Ismail niki melahirkan bangsa Arab sing asli. Ini ku kabilah Jurhum sampai ke Sayyid Adnan. Sayyid Adnan bi ijma'i ahli tarikh ngelahiraken dugi Abdul Muthalib, dugi Sayyid Abdullah, dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane jare tiba jare berjanji wa Adnan bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Kalau teori kepemilikan Palestina berdasar genetik, nak ngono ya ora kudu Israel sing saiki, bangsa Arab pun berhak karena secara keturunan nggih napa? Sama nggih, sama-sama bapak induke Nabi sinten Ibrahim. Mulane bangsa. Lah tapi sejarah yang ditulis Barat itu yang untungkan Israel saja. Gini ku dimulai saking Yahuda, nggih, saking napa? Yahuda. Paham gini ben sampean kertas sejarah nggih. Sebab niku perebutan Palestina yang sekarang Yerusalem niku
Itu tidak bisa, nggak lepas dari orang Islam dan orang kafir boten saged. Nggih sebetulnya perebutan dinasti antara dinasti Ibrahim yang lewat Ismail dan dinasti Ibrahim sing lewat Nabi sinten Ishak. Karena yang dulur liab kados Nabi Yusuf kemudian nggak tertarik melok konflik teng mriku, delalah uripe do teng putih Mesir. Ini ben sampean ngertos sejarah. Ben sampean ngertos, ini penting kula aturaken. Nak nuruti klaim sejarah itu ndak ada habisnya. Tapi kula pribadi dan muga-muga umat Islam pancen yo ana kudu matur nuwun mbek wong Yahudi kudu matur nuwun. Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nak imane Yahudi mboten, nabi rong wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib, pendeta Yahudi atau pendeta napa Nasrani. Tapi engko nek wis crita kenabian musuh besare Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Syam nggih Palestina, ketemu Rohibu Bukhairah. Karena mereka mitra dagang, Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu Thalib. Lah kowe kok ora nak bodoni. Saiki wis jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anakem. Wis Abu Thalib, lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman ora raine ya wis ngene iki, gantenge saiki, wae jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jek ning kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Ya Abu Thalib, iya iki anakku ponakan jare. Bapake mati zaman apa? Ning kandungan. Terus jare Ibu Bukhairah, ya nak ngono aja terus nodok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Mereka orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni. Balik nang Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Gini ku sing jenenge Waraqah bin sinten Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah. Dia yakin calon nabi ya karyawane iku sing jenenge Muhammad. Terus jare Khadijah, Maisarah jeneng lanang. Pelayanku jenenge Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah. Anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad iku kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kandakno aku. Ternyata ketika perjalanan gini ku wau tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Dadi ning gone padang pasir sing panas tiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang untuk iyup-iyupan. Walhasil Maisarah cerita wah caniku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung diikuti awan. Terus jare Khadijah lahuwa mesti ya iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon napa? Nabi ora karyawan calon kere ngetekno donya dadi karyawan tapi calon napa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi nggih. Nabi itu memang sisine ku ummi ku ora pahaman. Keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuwah ya. Tidak banyak referensi tentang nubuwah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril teng Gua Hira niku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu disangka weden. Ndruwedeg. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah,
Iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampean ben mengingat-ingat tarikh lagi sing nate ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang maroje, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wonge putih nggo wanteng ning guwa. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zammiluni aku kemuli, bareng bar dikemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah senenge kok. Jadi gamane cara Jawa, ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi orang grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min ra'sil arba'in, saking umur pinten 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyenengno Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andekan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia melok kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis kan gitu. Tapi tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan iki. Calon nabi napa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya ke Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa jari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, dulu anake dulurku, kowe cerita." Bareng cerita, Waraqah langsung nyaut, "Hadzal namus alladzi jaa bihi Musa." Yaiku sing teko ning kowe padha sing teko ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam ku lagi Islam. Jadi Islamnya sampeyan ning Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islame wong Yahudi, mereka tahu sedurunge wujud sinten? Nabi, paham ya? Lha niki tenan nih. Wong Yahudi wong Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku, pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik nerkenalno Nabi Muhammad ape ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Nah niku ampun sunnatullah niku tak pikir ora nabi tok. Sampeyan duwe anak digadang-gadang bodhe musuhe ngrebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni ya Allah bismi Muhammadin, atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah tinggi sinten wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, falamma ja'ahum ma'arafu malah napa? Kafaru. Dadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ora karuan. Diceluk kiai ini seneng ora karuan. Sampeyan nek wis ngalim mbek Guse musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat cek Golkar. Ambek pimpinan wedine ra karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, si ikut. Itu sajane padha wae donya iku wis padha wae. Ila yaumil qiyamah ki ngoten niku. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai nyucup wis seneng ra karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai ya saingan. Wis tuwek mau leren mau gentenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang saiki mlete. Ya padha klirune. Wong dhek kader sukses kok nyesal, iku bahaya goblok pisan. Wong dhek kader sukses kok napa? Nyesal. Sing enom ya keliru pisan. Wong kiyaine umur dawa kok nyesal, iku ya keliru pisan. Iku padha setane, namane padha napa? Setan. Mulane kula dijujup ya ora pati seneng ngoten. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Manusa tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mangane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya nemen-nemen. Mergo sing drengki ya ora pati semangat, mergo ya ora pati mulya. Dampar tekmuli sajata wis bar. Adek mulya nemen-nemen wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5.
tiap MC sampai sambutan ning wabil khusus al mukarram sahibul fadilah al alim al alama mbok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Mane wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misale jenenge Kurtubi ngene pokoke roe tanggane Kurtubi. Bareng santrine bedina khitabiyah wabil khusus al alim al alama sahibul fadilah Al-Hajj Kiai Kurtubi. Jare tangga-tanggane, "Sakroku jenenge kok mung sitok Kurtubi, kok cek iki kok akeh." Terus dari sing awam ya, paling ora iku maksude. Mergo kesuwen oleh wabil khusus Saiful Fadilah al-alim al-alam piye karo. Kulo alhamdulillah radhe nasib ngoten. Ora tau pidato, dadi ora tau dikonokno. Mergo kula ndak yakin iku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Partai. Anak mulya sak kula ngene iki sampean gedhe mu gedhe nyapane. Sing ngaji ngantuk, kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya angop. Hebate opo? Sing hebat nggih kula niku mergo ikhlas niku. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok mbek wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok mbek wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni iya, nak muni iya kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iya. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge Paradisa. Paradisa itu sangka kata Firdaus jamake Faradis. Wong Italia ngutani Paradisa. Surga Eden, Eden ya Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe meni iya ya keliru, wong kono pangerane telu kowe muk sitok. Paham nggih? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Nggih niku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ugemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan, tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin, suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern, saiki tukaran sih. Paham ya, macam podo salah pahami, podo kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kula sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukhoh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggih, enggak ada potensi napa? Dinasah. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Jadi istilahnya hei ahli kitab. Ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu bainana wa bainakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Allah na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Tetap ditakoki. Lah sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak to. Jenenge bojo wedok mek anak tetap kalah mek bapak. Sing kondang tetap sitok to. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok wae.
Orang Yahudi tidak punya masalah Trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak udah dosa apa? Syirik. Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik. Dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi tidak ada dosa syirik. Ya paham ya, Tuhan Yahudi tunggal niku Yahweh, napa? Ya. Iku nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir gak wadduha wal laili idza saji ma wadda'aka rabbuka wa ma niku ya padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, men ngaji Faraun rapat. Bakasane makmum masbuk mbek muafik najis bola dua mek mutawas sita. Dadi tema-tema besar agama jan ora paham. Dadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan mbek ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso diitung termasuk kula niku termasuk bejo, kula niku termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam min dunillah. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Nggih Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna takbirun wa idza sam'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacakno surat Yasin niku nangis ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakean Faraun niku. Paham? Repot nang nerangno padha ora roh e napa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula niku ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Tapi jelas itu cara dalil-dalilan itu ketoke bener kula. Maksudnya iku wong karwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal Yahud walan Nasara hatta tabi'am. Lha iku maknane iku piye? Ngono ya ora jelas. Ayat iku artine ngeten. Wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora rido nek kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi, teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lirrasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru. Arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane ya mung ngono tok niku.
Dadi gamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi, argumentasi ilmiah mboten. Niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis anggap wong liya lho, mat kowe ora usah bakas arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane ngoten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Gini ku ila kalimatin sawa. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu, kalau ngaji teng Yogya do guyu, Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham niki perlu. Mulane Quran cerita anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Anna hale kaya apa lahu kedhe Allah iku waladun duwe anak. Toh walam takun hale ora ana iku lahu kedhe Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya repot. Jadi artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetap lam jalid walam. Lah ngerti paham ya. Ini ngaji kelas tinggi paham ya sampean bendong ben ora goblok nemen-nemen paham gitu. Wah itu tugasnya ulama itu ben umat ora goblok nemen-nemen. Nak nganti pinter wangel. Penting ora goblok napa nemen-nemen. Paham ya? Mulane Quran oleh nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Lho iki tenan. Jadi cerita Quran kula mboten artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialek-dialek antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah. Ya tapi ngaji ngeten iki lho. Nggih artine ya kula kowe atas nama ilmiah kula terang. Muga-muga sampean paham dan jelas niku ayate sorry, ayatnya jelas sekali. Ayatun sorihah fi bayani tilkal masail al khafiyah niku jelas sekali. Sehingga zaman Nabi ke tenang mawon, Nabi nak ditampung Yahudi ke tenang seneng. Ditampung Nasrani seneng. Mergo dialeke antar umat beragama dialeke ini. Yang Yahudi nak takok ya melete-melete. Yang Yahudi nyer melirian melete-melete pinter-pinter. Mat khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun aw rajulun aw rajulan. Mat aku takok 5 hal. Sing roh iku mesti nabi. Nek nabi ra ngarah rahmat utawa 1-2 orang termasuk aku. Wah Kanjeng Nabi ku wong ummi ya. Padahal biasane ra rowan, ummi ora rowan. Ora tau maca, Kanjeng Nabi ora tau maca majalah. Ya ora tau maca buku. Lah anak Nabi maca majalah, maca buku rak duwe referen. Bangunnya garap skripsi. Takokane pertama ngeten. Mat wong nak pertama mlebu swarga iku sarapane apa? Waduh. Terus kedua, Mat. Rajulun yamlikul maghrib wal masyriq. Iku sapa jenenge? Bingung meneh. Wes pokoke aneh-aneh. Wah Nabi akhirnya Nabi undandalan malaikat Jibril wis meneng ae. Lah Nabi ini beberapa kali kalau ada orang Yahudi takoki ora tau iso. Tapi beberapa kali langsung dijawab sinten? Jibril. Saking seringe Nabi akhirnya sekepedenan, yo tak jawab. Orang muni insyaallah, paham ora muni napa? Ya, gentenan pangeran sing tersinggung. Nganti pirang-pirang dina malaikat. Oh Yahudi seneng, wah iki Muhammad kalah. Biasanya isonan saiki napa? Kalah. Wah akhirnya Kanjeng Nabi nangis. Ya wong biasanya ana ilham kok iki ra ana napa? Lah nangis.
Akhirnya pangeran gak mentolo, diwarai tapi diamuk sih. Paham? Lha iki nyata. Diwarai tapi diamuk sih. Ngene ku wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika hudan illa ayyasha. Mat pe ojo geman muni ya yo tampon. Wong sing duwe ilmu iku aku. Dadi akhirnya walhasil Kanjeng Nabi diwarai tapi diamuk sik, wah diamuk sik terus walhasil pangeran Ramadhan diwarai. Lah mulai diwarai iki ana surat ayat wa yasalunaka anzil qarnain. Kul sa'atsu alaikum minhu napa dzikra. Oh iya tentang Dzulqarnain iku wong Mesir. Jenenge ngene, terus kejadiane ngene. Kul sa'atsu alaikum minhu napa dzikra disebut inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in napa sababa fa'atba napa sababa sampai hatta idza balagha maghriba samsu sampai terus lancar kan Nabi. Ya mat bener dereng Yahudi sodakta. Wong ngetes ya tenang ya mat sodakta. Nah sing repot tuh takok urusan ya urusan ngoten niku. Mat kadang anak mirip bapak, kadang mirip mbok. Iku asal usule piye? Nabi jak bakas pornografi. Akhirnya Nabi tetap jawab. Nak sing semangat sing lanang berarti mirip bapak. Nak semangat sing wedok mirip lho. Mbok. Mulane anggere ana pasangan elek, misale mboke wayu sing lanang elek, aki-aki anak elek, mergo mboke aras-aras. Wae waras-arasen nurusi tugas. Anake mesti panceng ya, paham bener. Sing semangat apa? Baik. Mulane wonten guyonan, ana tokoh nasional sing anake mirip bapake, jare tokohe takoki kok ngoten. Wah, aja bakas iku. Anak wedok mirip bapake kabeh. Ya pancen tenan. Mulane pasangan iku nek elek, anak sing lanang ganteng sing wedok elek. Ya akeh-akeh kaya mbok, mergo sing lanang dingin-dingin saja. Paham ya? Lah anak sing lanang ganteng sing wedok ayu bebas miripe wong apa kontribusine seimbang. Akhirnya Nabi nerangno, ya wong Yahudi jawab tenang ya, sodakta ya mat bener. Sing repot ku terus takokane. Mat, pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahe ora akeh le, Mat. Akeh. Iku sarapane apa, Mat? Pertama. Nabi jak bakas kawitane wong swarga sarapane apa? Apa pecel apa rawon, pokoke takokane wae. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatu kabidin nun, yaitu gorengan iwak nun. Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuwah. Khas napa? Nubuwah. Di mana di luar alam yang materialistik ini, yang kasat mata, ada alam di luar kita, kayak iwak nun. Iwak napa? Nun. Iwak nun nak teng kitab-kitab. Ketika Allah Ta'ala menciptakan gelembung dukhon, iku Allah bingung, ndakok endi, didakok endi. Akhirnya bumi iku gentayangan, didakok endi. Wal ardu, bumi ini didakok ning gone mak. Bareng didakok ning gone mak tetep golang-goling, dipandai gunung. Lah terus banyu sendiri posisine ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuwah disebutno. Wal ardu ala batnil khut, ala batnis sur. Itu terang. Jadi ning gone bumi iki ana sur. Suruh sayangnya mbok maknani sapi salam dhewe, mari bingung kowe kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi iku ning tanduke sapi, sapi ning banyu, banyu ning gone iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuwah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmun sing kaya ala zuhril hud. Nggih, ala zuhril apa? Hud. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf napa?" Iku jabal. Lane wong kono nak mane Jabal Kat iku maknane Jabal Qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka Jabal Qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal Kat. Dadi angger aduh anakku minggat botok Jabal Kat maksudnya waduh banget. Paham ya?
Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok sekali disodok sidik. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai riyen teng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua. Kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duit tok. Dadi otote gak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung niku sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih kesodok napa? Semua. Nah ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains, punyanya wahyu. Punyanya apa? Wahyu. Ini perlu kula aturaken. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Mulane teng jalalan-jalalan nang riwayat alunaka angzil Quran rujuke ora ning sahabat, ayil Yahud. Dadi Quran turune Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong napa? Yahudi. Jelok teng kitab-kitab. Riwayat alunaka rujuke sahabat napa Yahudi? Ndomir jamaen. Ayil napa? Yahud mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Nggak sing aneh-aneh. Riwayat alunaka angzil Quran, riwayat alunaka anir roh. Niku mesti Yahudi nggih. Ndomire teng putih Yahudi. Karena mereka punya pengetahuan khas samawi. Napa khas napa? Samawi. Termasuk takok malih lha iki sing dadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita lagi. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia. Kemudian fayudul qabul fil ardi. Kemudian dia menjadi trendsetter. Tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngresakno wong tertarik kabeh. Nek wae ora ngresakno wong gedeng kabeh. Kados polling ngoten niku. Ini biar sampean tahu. Sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi. Berarti tiga agama ini ya punya ila kalimatin apa? Sawa. Disebut kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Berarti natijahnya seperti sebetulnya kita dengan mereka ada kalimatin sawa nggih bainana wa bainakum. Paham ini ben sampean ora terlalu dadi ekstremis sing bodho, paham dadi ben ana seni ilmiah. Mergo wong kotok nemen-nemen ketok bodho nih, paham. Kowe gedeng Yahudi teman-teman Nasrani, Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir. Sampai Islamnya lagi piye nggih, Pak. Iku wis lewat modern, lewat macam-macam. Oh, mboten lewat Kanjeng. Pancen Allah ngersakno. Paham gitu. Mulane termasuk Allah khasih dadi pangeran ini dari Allah. Aku pokoknya mau dibantah. Mergo aku ini alamu malah ta'lamun dari pangeran. Termasuk ciri khasih pangeran nak dikersa ora kena napa dibantah. Lan kula wingi cerita teng bojo kula. Ki aja arep-arep aku ideal, nganti mati ora ngare ideal. Dadi wong sing arep-arep kiai ideal wong bento utawa ngawur. Wong ora pangeran kok arep-arep napa ideal. Lan kula dadi kiai kon khusuk nemen-nemen auzubillah. Kula tak rewangi khusuk lae tetep wae wong perlakuan kiai eling nek ana tanggane mati ana wong mati ora ngarah hormat tenanan. Dadi kiai sing khusuk demen kesel. Mesake kiai mulai bar subuh tahajud, salat apa kok sak keneke. Ketemu wong sopan. Wong eling kowe tetep pendak keluargane mati. Yes ngono-ngono wae hormate ya ngono-ngono.
Jajal ke bar salat subuh marung ngopi, bariku rokokan wae kam laku. Sing penting aja zina, aja dosa-dosa gedhe lah. Pokoke aja nglakoni dosa napa? Gedhe. Bariku plepak-plepuk ning warung. Ya padha wae wonge ya. Ning ndi ngopi? Ya. Engko hormate padha-padha wae, paham ya? Mbok rek wonge khusuk duwi lek engko wong ya ngono. Padha hormate ya. Pendak keluargane mati eling sam. Ora ngalah mbok rek wonge khusuk terus kula derek jenengan yai dunya akhirat derek jenengan nggih derek tahajud nggih derek wiridan nggih derek kaapian ra ngarah tetep ge tontonan paham dadi rugi napa rugi khusuk nemen-nemen rugi walhasil rugi mau nang ngandel kula lan kaya kula bek ngiyai teng mriki terus wong ndak dosowan kula mboten kula ngerti kadar senenge wong ulama mesti pira mbok ditenani rugi mau nang ngandel kula iso dikilani paham napa mau nang ngandel kula ngeten. Kula cerita tentang bojo kula. Pangeran mbok kersane piye ra ono sing roh. Sing jelas iku nek pangeran niku ndarani halal ya halal terus wong pangeran sing duwe donya. Nabi Musa iku nabi papan atas, termasuk ulul as. Lha iku uripe mangane di rumah Firaun. Di rumah sinten? Firaun. Nabi Ibrahim nabi papan atas, termasuk Abul Anbiya. Duwe bapak kafir jenenge Azar. Lho ngono kok nurun ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu panitia kelahiran utamane Abu Lahab. Takokno tareh ndi wae panitiane Abu Bakar, tapi sinten? Abu Lahab. Lahire Kanjeng Nabi panitiane Abu Bakar napa Abu Lahab? Abu Lahab. Nganti tuku budak dimerdekakno demi ponakane niku jenenge sinten? Abu Lahab. Gedhe Joko sing rumah ora Abu Bakar, Abu Thalib. Sing cara tareh ya ijek ka sausé dadi nabi lagi di rumah Abu Bakar, paham? Mulane Kanjeng Nabi Muhammad Abu Lahab pun rokok teman-teman yo kecewa deh. Sampai ngajukan syafaat petisi napa? Syafaat. Empun Gusti, nek pancen wong kafir ora iso mlebu swarga minimal lak Senin Abu Lahab siksane didiskon. Wah, Kanjeng Nabi nangis tenan. Mosok wong sing tau berumat gak entuk napa diskon. Dituruti tenan. Ya mat nak Senin tak ringano siksane sinten? Abu Lahab. Artinya dunia kurang ono dia. Jadi kiai ki ngoten. Kadang kiai kok mek santrine hubungane ngel-ngel yo dhuwit yo apa. Kadang malah bapake buruh Cina. Lah wong Cina kafir ngrezekake di kiai ning ngrugekno. Ayo repot nek sok ngene kuwi repot. Misale ana terop, kadang kiai ana acara istighosah terop, karek nek mati terop ning podium. Lah panitia kangelan, kadang nyileh wong sing ora salat. Lah ya pengiran ngoten niku. Mbok keluwi ora iso kadang wong saleh kere tenan ra apa napa. Jadi sebetulnya andaikan tidak ada ilmu hakikat itu selesai, agama itu selesai. Karena Allah punya pola sosial yang begitu. Nggih, Allah gadah pola sosial gitu. Musa di rumah Firaun, Ibrahim di rumah Azar, Nabi Muhammad cilik di rumah sinten? Abu Lahab. Lahirnya di rumah Abu Lahab. Sampai dibiayai ditukokno amat. Disewakno Halimah As-Sa'diyah. Rodok gede di rumah sinten Abu Talib. Niki perlu diketahui. Kenapa menurut Allah halal? Ya halal ae cara Allah wae kabeh. Cek Abu Lahab, cek Abu Talib donya ya wae ku tak kekno kekasihku ya wis. Tapi kan tetap menjadi misteri Tuhan. Kenapa polanya selalu begitu? Pola di seluruh dunia. Makanya saya pernah ditanya mahasiswa-mahasiswa, Pak, menurut Anda studi banding ke Amerika, ke Australia itu gimana? Ya saya ini kan ulama, jangan tanya menurut Bapak gimana. Ya saya kalau ditanya ya tak jawab tidak pakai fikih. Jadi jangan tanya halal atau haram. Ya saya sebagai ulama, sebagai dai ya berharap akan baik-baik saja. Lo coba sekarang sampean pikir, kiai-kiai yang fanatik hukum, lanang wedok kumpul haram, belajar ning bumi kafir haram. Muni haram, tapi kiai sing ngeten iki mesti kaya Pak Kaji sing anake entuk SDSB, paham? Artinya begini, saat ceritanya diwalik, alhamdulillah teng Australia kata Islam kata masjid, teng Amerika teng New York niku wonten tarekah Naksaban, mesti muni alhamdulillah. Sing gowo padahal mahasiswa sing musuhe kiai mau paham. Islam ada di Amerika di Australia, sing gowo komunitas mahasiswa. Yang mereka tentu sering lanang wedok kumpul dan belajar di bumi kafir. Tapi nak wis kasil mesti kiai iku jawab alhamdulillah ning Australia ono Islam. Padahal mau fatwane haram, paham? Nggak jangan-jangan kayak guyonan, Pak Kaji anak jenengan tombok. Nauzubillah.
Tapi angsal Pak Kaji. Alhamdulillah kok nang kaya cerita. Tapi ini nyata. Tapi pangeran pancen kersane ngoten. Anane Islam teng Amerika, teng Australia itu kadang lewat mahasiswa studi banding yang mungkin secara formal fikih haram karena ada ikhtilatur rijal wan nisa. Ada mukhalatoh bil kufar. Paham ya? Tapi kenyataane ndadekno semebare napa? Islam teng Australia, teng Amerika, teng kadang sing gawa pemain bal. Orang Prancis itu kenal Islam gara-gara imigran Aljazair. Paham? Imigran apa? Aljazair. Terus jadi Zainuddin. Jenenge Zidane Yazid Zainuddin. Terus kena ilat Prancis Zinedine apa? Zidane. Jenenge Yazid Zainuddin. Bareng pensiun yo ketok asline ya moro Indonesia nganggo jeneng Zainuddin. Dekne daftar haji ki nganggo jeneng napa? Zainuddin. Paham ya? Nah, pengiran kersane. Sekarang malah banyak lagi. Coba pemain Prancis yang Islam berapa? Pemain Jerman itu ya imigran gelap tuh. Tapi ngelahirno pemain-pemain bal sing Islam kaya sing sakniki pemain Real Madrid Mesut Ozil. Wong betina nggih poso. Sampai nek wae poso njuk latihan khusus bengi. Nah, kondo pelatih, poso Pak. Artinya apa ya begitu pengiran. Padahal karepe wong soleh-soleh sing mondok khusuk-khusuk, karepe sing nyebar Islam ya ndekne sing khusuk. Ya ora iso nyebar wong tuku paspor ya ora kuat. Paham ya? Tuku paspor ya ora kuat, maro ndi-ndi ya ora. Umpama penyebaran Islam di pasar wong saleh ngene-ngene, Islam ana ning desa-desa, paham ya? Ora iso globalisasi. Mulai balik kadang ra kuat kok ape nyebar. Mangane terong alhamdulillah. Piye karepe? Itu pangeran ngoten kersane. Saya itu pernah penelitian di beberapa, kalau nate teng Malaysia, nate teng Medina, nate teng beberapa negara penelitian, termasuk teng Singapura. Itu memang Allah punya pola begitu, punya pola begitu. Jadi pangeran ra kena mbok warai. Jadi pangeran wis dhisik-dhisik jeneng apa diwarai. Mulane ketika malaikat marahi pangeran tersinggung, Gusti, kenapa manusia yang jadi khalifah kok tidak kita? Wong kita bendina maca tasbih. Jadi pangeran, kowe ora apa? Ini a'lamu malah taala. Sakjane malaikat yo ketok goblok. Wong ndekne karuan ngaku nek aku tukang maca tasbih. Pangeran ngendikan, manusa tak dadekno penggantiku, bagian kluyar-kluyur, bagian ngurus bumi. Malaikat bantai, wong nakal kok dadi pengurus bumi. Mestine kita sing maca tasbih. Malaikat gobloke kan ngene, ndekne mikir nak sing maca tasbih ku suci, sing kluyar-kluyur gak suci. Tapi jare pangeran wong ngurus bumi kok ambek dengok-dengok kan yo ora iso. Artine dadi malaikat yo goblok. Wong ndekne dhewe wis ngaku kula nu bendina maca tasbih yo kamen wiridan ning musala wae gitu. Oleh ngurusi kapan itu malah mulane pangeran niku malaikat malah kok ora iso mikir. Padha wong saleh-saleh ning pondok ning kamar bar duha ngliwat bariku salat jamaah bariku jagungan mbek kancane. Yo ngono tok. Siklus uripe ngono tok. Paham nggih? Yo ora ro saiki ana kristenisasi yo ora ro. Ana perbudakan ya ora ana trafficking wanita-wanita diprostitusikno nggih napa? Ora angger kurma naudzubillah ngono tok. Lah modal ngono kabeh mimpin Islam ku piye carane, paham? Modal astagfirullah. Apa-apaanan, blok-blok paham nggih. Dadi saleh ngeten iku kudu mari, paham nggih. Memang saleh dari segi dia ndak zina, ndak kakean tingkah itu saleh, tapi tidak punya masa depan, paham nggih. Soleh tanpa keprospekan, nanti kudu tobat. Modal astagfirullah kok mimpin dunia. Padahal di luar kita ada trafficking. Orang yang dulu TKW, yang ngiranya dikerjakan di restoran, tahu-tahu diperdagangkan seksual. Di mana-mana ada kriminalitas macam-macam. Bagaimana fenomena dunia yang kompleks ini kamu pimpin hanya karena kamu tukang soleh, tukang wiridan. Nanti jari pangeran malaikat, wanah nusabbihu bihamdika nuqaddis lak. Jari pangeran ini alam malah ta'ala. Kowe ora apa. Nak kowe sedarane tukang maca tasbih ning kamar, artine dhewe kowe dhewe ngaku ora maro ndi-ndi, paham? Padahal wong mimpin kudu ning ndi? Ning ndi. Itu sama. Beberapa penyimpangan Islam di Inggris itu tidak bisa dijelaskan ketika ada klaim-klaim buruk terhadap Islam atau citra buruk terhadap Islam. Yang meluruskan tuh mahasiswa-mahasiswa yang dari India, dari Pakistan. Yang paling fenomenal ya kasus di Birmingham itu, di Manchester itu. Seorang sarjana Ahmad Didat, dia sarjana Islam orang kebanyakan.
Dia meluruskan stigma Islam yang ada di Inggris sehingga perdebatannya direkam di seluruh dunia. Yang terkenal Ahmad Didat debat Mbak Stanley Sinten Fisher, seorang pendeta dari Swedia berdebat dengan mahasiswa Islam dari India. Tapi hikmahnya besar. Sampai teng perdebatan itu langsung wonten mahasiswi saking Swiss masuk Islam. Ya karena pertanyaannya gitu. Bapak pendeta, apa betul Anda yakin Yesus itu Tuhan? Ya. Tapi Tuhan Anda manusia, ya pernah ke kamar mandi, pernah kemana-mana, ya iya namanya manusia. Nah, sudah sekarang Tuhan Anda, jadi Ahmad Didat, Tuhan saya terus baca surat Qul itu, Tuhan saya itu tidak punya sifat manusia, dia unggul, dia lam yarid walam yulad, dia tidak seperti manusia, dia super, pokoknya kayak manusia. Jadi mahasiswi saking Swiss, bocah wayu menarik, gaya untuk sugih. Saya lebih tertarik Tuhan Anda. Oleh masuk Islam itu dia kok pacaran. Dia ini masuk Islam, saya lebih tertarik Tuhan Anda dari mereka. Akhirnya masuk Islam mereka sifat Tuhan yang versi Stanley Fisher dengan sifat Tuhan yang Ahmad Didat. Saya lebih tertarik Tuhan apa? Anda. Akhirnya masuk Islam. Mereka lebih tertarik Tuhan Anda. Intinya begini, itu tidak mungkin santri gitu. Santri boyong rawani kok paham ngadepi keluargane rawani. Jadi kita misalnya ya kita yang mondok ya kula berharap mbok sing legowo. Dadi wong saleh ora usah mutungan, paham. Ora usah mutungan, ora usah gremeng. Pokoke nikmati kesolehane sampeyan. Gusti kula wong saleh tapi ra iso kluyar-kluyur, mugi-mugi sing kluyar-kluyur entuk hidayate jenengan ora ya apik. Men fatwa wae. Fasik sithik-sithik meneh apa? Fasik. Mulai kalau ditakoki Pak Bak gimana hukumnya studi banding, kan banyak mahasiswa yang ke Australia, ke Amerika. Ya tak jawab, ya saya berharap akan baik-baik saja. Ya takoki, lanang wedok, tapi kan lanang wedok kumpul. Lho hukumnya lanang wedok kumpul haram ora bergantung mahasiswa studi banding. Mahasiswa santri ning kamar lanang wedok kumpul ge haram. Iku ora sing terkait mek studi napa? Banding. Lho lanang wedok kumpul haram iku ora gak terkait mek studi banding. Ning ndi wae ge hukumnya napa? Iku ora hukum anjar, hukum kawak, iku paham. Jadi gak ngenteni fenomena urusan studi napa? Banding. Aku kiai pinter mbok akali ae. Sak sing takok akhire takok. Niku wartawan NTV ini pernah mewawancarai saya. Bapak mau masuk TV, cangkemmu ke ikhlas bola tera ikhlas. Ndak Bapak ini serius, bukan serius ndak. Aku seneng dadi kiai kuno. Mbok nek tuwek menawa gelem, tapi menawa iki ketok ya mbok alam. Ning jelas iku aja warai seneng duit sik, tak ikhlas sik. Engko nak tabungan ikhlas wis akeh gak apa-apa. Ya saya kan banyak teman-teman wartawan antv ya biasa ngaji sama saya. Atas nama dia tidak alim. Tapi atas nama dia wartawan mungkin lebih kaya, lebih punya jaringan. Tapi kan saya juga tidak tipikal kiai yang mudah terjebak popularitas. Alhamdulillah dididik bapak kula, guru kula dididik ikhlas. Ya biasa mawon kula jagoan mbek wartawan mbek sampean padha mawon. Kula niku wong ikhlas dadi sami mawon. Tak anggap padha-padha makhluk ngono. Dadi kula niku nggih kula ketemu menteri nggih biasa, ya ndak pernah bangga nggih biasa. Atas nama dia pejabat saya rakyat itu. Sehingga saya harus hormat karena dia menteri saya rakyat. Tapi atas nama saya orang alim dia orang awam harus hormat saya. Itu perhitungan kula. Dadi kula niku jelas kula. Hakon teng ati kula njen ngoten tenan. Niku kula mboten ganggu. Wong sampai teman saya itu Bapak kok biasa-biasa saja. Saya itu pernah di satu acara kebetulan yang diundang itu menteri ya saya biasa saja. Ya bukan berarti sombong gitu, artinya ya gitu tadi. Ya kebetulan menterinya memang teman saya dulu di ZUI, dia cerita, Pak sekarang saya jadi pejabat, ya saya juga pejabat. Kalau pejabat sampean dunia tok, aku dunia akhirat. Jadi masih seruan saya. Nak seru-serunan seru aku. Tapi di dunia kan seru saya karena saya menteri. Wah seru kiai Pak, gak ada petualangan menteri ora tau golek-golek duit, diutang barang. Kiai seru Pak, kadang diutang, kadang ora duit. Jadi kehidupan ini luwih seru, luwih petualangan. Sampean kan monoton ha ngono Pak. Jarene cerita pancet ae sampean. Itu nyata, artinya memang saya tipikal orang yang alhamdulillah itu bangga betul sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi malah lain itu ndak. Nggih biasa memang. Bukan soal ikhlas boten, memang di mata saya itu begitu. Kita harus proporsional sebagai ulama. Tanya itu orang-orang Rembang, saya beberapa kali ada asisten bupati cerita. Gus Bupati mau ke jenengan. Ya apa? Ya kalau alasannya mengaji ya ini, alasannya masalah negara aku ngurus KTP ya moron kecamatan, aku rakyat kan.
Aku rakyat yang baik kamu. Jadi harus proporsional. Kita jangan ulama itu mudah didikte. Bapak pejabat terus bupati toko disambut pun cara kula nu berlebihan. Ya alhamdulillah kula nu ditakdir kenal pejabat gitu tetir gak bangga. Kula nu syukur tuh. Nggih mboten gedeng mboten. Ya ada fungsinya sendiri-sendiri. Itu saya niru Imam Malik. Imam Malik itu Harun Ar-Rasyid. Itu seorang raja di periode Imam sinten Malik. Itu kalau Imam Malik sowan itu manggilnya Harun Rasyid ya Amirul Mukminin. Beliau dibawa Amirul Mukminin di singgasana. Beliau panggil ya Amirul Mukminin. Tapi ketika Harun Rasyid ngaji, Imam Malik di atas. Harun Rasyid malah kelesetan nawar santri. Jari Imam Malik karena dia santri, saya kiainya. Jadi proporsional. Jadi nak Imam Malik ngurus KTP niku nggih teng ngisor ngudangi ya Amirul Mukminin. Tapi nak Harun Rasyid ngaji, Imam Malik nang dhuwur, wong awam sih kudu ning ngisor paham. Presiden lah wong awam. Lah kula nggih yakin menteri niku ngalim kula sih. Wah, Ustaz jelas ngalim kula yakin mun hakul yakin. Kadang nyetek pidato khutbah kula. Dadi kula roh tenan. Ini bukan urusan apa, urusan proporsional. Jangan karena mereka jabat terus kemudian kita yang proporsional. Sehingga kita punya harkat dan martabat. Oh coba bangga aku kenal menteri di jaringan akeh. Kenal pangeran ora tau muni ngono, kenal menteri muni ngono. Iku ulama cap apa, paham? Mestine bangga aku kenal pangeran sing di donya. Menteri itu apa, paham ya? Sekali-kali bangga kenal pangeran sing duwe napa? Dunya. Paham. Dadi ajane ulama iso luwih sombong menah timbang sekedar kenal napa men. Bukan urusan keangkuhan, ini proporsional. Kula hormat sama kula nate gini yang saya alami nyata. Wong kula nate di kakak wakil bupati. Walhasil kula 2005 itu boyong dinarukan karena bapak wafat. Sehingga KTP saya tak pindah ke KTP Rembang. Dulu KTP saya Jogja, mulai 98 itu KTP saya Jogja. Sampai sekarang paspor saya paspor Jogja. Kulo gak ada paspor terus karena sering keluar negeri. Ya alhamdulillah kulo ora santri melarat lho masalah ngoten kulo ngarep. Jadi paspor kulo montek bolak-balik. Mana sampean duwe orang tahu. Jadi orang tahu mati. Dan saya masih punya tiket-tiket internasional ya. Pokoknya walhasil gak melarat teman-teman. Jadi sampean nak cara ora usah sakit lah kula. Kula insyaallah ora jenis kiai sing melarat teman-teman. Itu tak urus. Nggih kula antri teng Kragan antri. Kan orang enggak tahu. Ya kenal-kenal Gus Bak. Gus saya kan enggak tahu. Kula jarang medal. Antri. Sampai 2 jam. Sudah gitu kata pegawainya, ini namanya siapa ya? Saya bilang ya, saya punya fotoan kopi tak kasihkan. Nak nerangno kesepan. Terus ditanya, ini jadi paling cepat 2 bulan. Ya kalau prosedurnya 2 bulan ya 2 bulan toh Pak. Tak tunggu 2 bulan. Ya ini sini lagi ya. Mohon mangsal kula. Nggih, santai mawon kula proposal. Itu petinggi saya itu cerita. Gus, mosok jenengan ngurus KTP ngoten. Kondok kula sedina dadi. Gak aku rakyat yang baik. Niku saking gedune pegawai kecamatan gang seminggu diterot. Gus kok mboten sanjang nak niku jenengan. Diterot keton. Getune mbok ngormati kula wong alim, mbok ngormati kula kakak kula nate wakil bupati kan yo ora jelas. Carane hormat dekne yo ora jelas. Dadi kula mboten Pak kula niku nggih standar-standar mawon sing umum-umum. Nek 2 wulan kira kula mboten KTP 2 wulan ora apa-apa Pak Amin. Wong kula niku ulama, maksudnya ulama iku KTP-ne sitok. Warga negarane Allah yaiku kawulane Allah. Kula niku pira-pira ulama ngakoni hukum dunia gelem duwe napa? KTP. Sajane perasaan kula nggih hidup di negeri Tuhan. Hidup napa? Di Tuhan. Dadi KTP kula cukup Abdullah ngoten mawon. Ya Abdullah bin napa? Abdullah. Ini penting kula aturaken. Sekarang tuh agama menjadi tidak proporsional karena berdasar hukum negara. Ini kula cerita nggih, cerita tahadus bin nikmat nggih. Saya hari Kamis kemarin tuh rapat sama mas saya Sarang. Ini biar sampean di perhitungan. Rapat itu ya setengah debat kusir karena ini masalah sensitif. Sekarang banyak sekolah tinggi Islam dan itu pasti dari madrasah aliyah negeri atau dari SMU atau dari mana saja. Kemudian atas nama itu dilembagakan namanya sekolah tinggi Islam, tamatannya menjadi sarjana apa? Islam. Dan karena dia resmi maka punya otoritas ngomong tentang
kealaman, entah itu urusan tolak, urusan nikah, urusan negara dan sebagainya. Pertanyaannya adalah, betulkah mereka benar-benar kapabel menyandang gelar sarjana Islam saat ada isu-isu yang sensitif, misalnya mut'ah, teroris, jihad dan sebagainya? Apa tidak sebaiknya pondok pesantren bikin sekolah tinggi sehingga yang benar-benar sarjana Islam banyak wong alim tenan, roh far'un lah kemana, roh napa? Far'un. Tapi resikonya pondok nek wis sekolah tinggi biasanya kan terus bid'ah. Biasanya napa? Bid'ah. Sing dhisik ikhlas saiki golek ijazah. Sing dhisik ikhlas kepen dadi mudin, dadi imam musala saiki penyalak. Biasanya kan trennya kan SD ijazah kan. Akhirnya kan debat kusir. Ya fa minhum setuju wa minhum ya ora napa? Setuju. Lah kula kan sing repot. Wong nak delok penampilan kula mesti darani iki salah, penggawean kula keluyuran saenake dhewe. Tapi kan wong ya delok kula kerjane Yogya ning kampus, berarti ya potongane modern. Lah kula takoki. Nak cara Gus Bak sepundi? Nak cara aku ya ora roh, pancen fenomenane padha ngono ning band kok. Memang itu repot. Saya kemarin di Jogja juga rapat itu. Beberapa dosen IAIN UIN yang sekarang itu juga merisaukan itu. Misalnya sekarang sarjana Islam, pakar waris atau pakar apa. Trennya kan setadi banding tadi. Jadi yang diperbandingkan sebetulnya bukan hukum Islam, analis Islam. Napa analis Islam? Misalnya Islam di mata McGill begini, Islam di mata Inggris begini, Islam di mata begini. Sehingga sekarang tuh repot, ngadepi fenomena sekarang tuh repot. Santri juga harus ikut kompetisi ini. Kalau tidak bahaya sekali. Mau dibawa kemana agama ini? Karena nanti temanya mesti beda. Misalnya ini contoh nyata. Menyangkut nikah. Nikah itu kalau walinya sudah jarak marhalaten, itu misalnya boleh wali hakim. Di mu'in hakim boleh dilimpahkan lagi ke muhakkam. Muhakkam terserah dua belah pihak. Akhirnya di Jogja, ini cerita Jogja saja, itu banyak mahasiswa sing pacaran ekstrim, pacaran ekstrim. Nak zina wedi wong ambu santri. Ora zina kudu ra kuat. Lah niku banyak yang minta dinikahkan oleh kiai-kiai setempat. Nggih. Sing jarene nikah napa sirri. Fenomena itu mengilhami tokoh-tokoh Jogja yang pejabat. Wah nak ngono kilakan anak tenan aku wis sirri kriminal apa dihukum. Sing sirri apa napa? Hukum. DPR kok beberapa partai Islam. Kiai ya bek ning penjara, Madura akeh lho. Akhirnya apa? Intinya menjadi campur aduk antara ketentuan dasar agama dan pertimbangan sosial politik bernegara. Paham ya? Sehingga akhirnya rancu. Coba kalau kita menjadi orang alim alamah yang tadi sahibul fadilah mau sing jenenge pirang-pirang. Acuannya kan jelas. Karena kita orang akhirat. Saya bilang kalau saya sih orang akhirat, acuannya jelas. Acuan orang akhirat itu gampang. Ya pokoknya maksar sabab manistatu amin kumul bata faliyatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Jadi kalau orang akhirat itu pikirannya, jika kamu nikah menjadi kamu tidak zina ya baik. Karena tarkus zina itu baik, wajib. Jadi kita pertimbangannya yang penting kamu tidak zina. Tapi nanti calon pacarnya, yang pacarnya kan mesti protes. Pak Bah, kata siapa? Potongan rai begini sih kawinlah tetap potongannya ya selingkuh Bapak. Lah nak ngono ya ora usah yakin nak kawin iso ngilang. Lah nak ngono ya padha wae wis direwangi sirri tetep kok pancen. Artinya begini loh. Andekan dari awal konsep kawin itu konsep takwa, itu yang dilawan itu pasti zinanya, bukan sekedar masalah nikah dan tidak nikahnya. Bukan menjadi polemik sirri itu kriminal dan tidak. Saya pernah ketemu pejabat yang mengisukan sirri itu. Saya bilang gitu. Kalau orang soleh, orang takwa, masalah nikah itu bukan urusan diundangkan apa ndak, sirri ndak. Masalahnya itu urusan zina dan tidak. Jadi kita nikah karena kita ingin takwa, ingin wa ahsanulil farji sudah. Kemudian perdebatan malah menyangkut perlu ndak diundangkan kalau sirri itu pidana ndak. Ulama nggak perlu tertarik sama isu itu, paham ya? Diundang aja orang, ulama tidak punya kepentingan. Kepentingannya ulama masyarakat tidak zina titik. Iku nak ulama akhirat kepentingannya ikut toh. Nah, ngomong ya bang. Dan saya termasuk jenis itu, aku bilang gitu. Ulama jadi tidak diskusi sirri itu pidana atau itu urusan legislatif, mau dipakai apa terserah.
Ulama kok tertarik bakas gitu, saya tidak tahu, ora kena mbok bodoni. Aku ulama sing maca Quran ngono, aku ora kena mbok bodoni. Nanti repot. Setiap ada perdebatan, misalnya menyangkut masjid. Di desa ini ada masjid 2, terus negara ingin mentertibkan. Apa urusannya negara terhadap masjid 2? Mestinya kita pakai hukum dasar, hukumnya ta'did Jumatan gimana? Ndak boleh, sing balapan takbiratul ihram barang ndoro fikih sing ndak boleh. Tapi kalau ada sikop, ada kiai tukaran, ya oleh kan gampang toh. Asal iso buktekno di makmum tenan kok oleh tenan nang jebule ra duwe makmum. Wis penting iso buktekno masjid tetep mlaku. Engko wis mutung jebule ora duwe napa? Umat. Mutungan gak iso buktekno, paham nggih? Jadi kalau kepentingan ulama tujuannya satu tok. Jumatan itu wadah di mana ada nasihat lil amah sehingga wajib ada khutbah. Saiki wong wis ora roh sirine pentinge khutbah. Mergo kakean ana mubalek, kakean ana pidato. Mboten ana pidato, sehingga khutbah Jumat gak menarik. Sakjane maksudnya Kanjeng Nabi ana khutbah ngene. Wong Islam iku ben roh masalah bersama. Iku dievaluasi per minggu. Wis disebut ala amrin jame. Sehingga khotib ini harus up to date. Dia harus ngomong yang sesuai fenomena terkini. Orang nganggo buku sing wis suwek-suwek. Temane pancet. Itu namanya tidak menjawab solusi umat gitu, tidak menjadi solusi nopo. Dulu maksudnya ngoten, wong tetap eling pangeran lewat salat ubudiyah, tapi iso mengevaluasi masalah mingguan yaiku lewat khutbah. Jika Nabi tiap khutbah cerita fenomena terkini. Misalnya, saiki mboten, kuwi kitabe didelikno khotibe ya ampun tenan. Bareng Mbah Sepuh ngimami. Wah, sobah kitabe nganti mampu mergo nak buka nganggo itu wae. Santri saiki do nakal juaja tak delikno roh ta ora. Bareng cekel tongkat kitabe ilang di Jawa kitab. Oleh do keraga aja. Nggih kadang wonten can nom-nom sing nakal teng daerah kula kadang ngono akal-akal. Misalnya khutbah Idul Adha wis dibatasi dirubah ning Jumadil Ula ya khutbah kacau. Mulane nak teng Rembang niku kiai-kiai ngalim mau nganggo buku. Jadi tiap khutbah ya nganggo catatan dhewe. Mergo kuwatir kok darani bodoh. Kuwatir darani napa? Memang seharusnya begitu. Jadi khutbah itu untuk mengevaluasi fenomena mingguan. Jadi Nabi kalau khutbah itu ya rubah-rubah terus. Misalnya di Haji Wada beliau bilang gini, nanti di Madinah bilang gini. Misalnya kalau di Madinah beliau bilang, ini Madinah, kota Rasul. Dan saya sudah minta Tuhan supaya disucikan kayak Nabi Ibrahim mensucikan kota Mekah. Ya Allah, sebagaimana engkau menuruti Ibrahim kekasihmu mensucikan kota Mekah, saya juga kekasihmu. Hendaknya Madinah menjadi kota apa? Suci. Sehingga orang penduduk Madinah itu tidak ada migrasi, tidak ada apa? Migrasi. Karena setelah Fathi Mekah, dengan fadhailu Mekah yang begitu dahsyat, di mana sholat di Masjid Haram ka'alfi apa? Sholatin. Fadilahnya Mekah itu ada Ka'bah, ada Arafah, ada Muzdalifah, ada Mina. Sahabat cara naluri keibadahan ingin di Mekah. Nabi kurang pasal. Widadah. Saya sudah mengajukan proposal pada Tuhan. Jadi kan Nabi ngendikan, ya Allah, kula cek eling teke. Sebagaimana engkau menuruti Ibrahim menjadikan Mekah menjadi kota suci dan Ibrahim kekasihmu, saya juga kekasih engkau. Dan atas nama saya kekasih engkau, saya minta Madinah juga jadi kota apa? Suci. Akhirnya jare wong Madinah, nang kene ae padha suci. Mulane kula niku kiai paling raris nak melepas haji, kok nek pidato nggih. Nggih monggo sing gak ada dhuwit nggih haji, ibadah wong di dhuwit nggih napa? Haji. Dan itu baik. Baiknya haji ya karena ibadah itu. Ibu-ibu sing niki sing mboten haji nggih mungkin nggih melarat. Ibadah yang melarat nggih sabar niku nggih sae. Jadi sing haji nggih saya mergi ibadah, sing melarat sabar nggih saya mergi napa? Ibadah. Lah kula bar niki nggih mulang nang kula kiai, ibadah kula nggih napa? Mulang. Juga jenengan nak kula ya kiai ya di dhuwit menawi kena double. Ya wajib mulang ya wajib napa? Haji. Alhamdulillah kok dereng gak ada dhuwit dadi kewajiban kula dereng double. Kula niku syukur kewajiban sitok ya abot kok double-double aku. Dan itu keyakinan saya. Jika orang mendewa-dewakan ibadah haji, itu kan kasihan sama orang-orang Islam dan itu mayoritas sing ditakdir gak kelar haji.
haji. Padahal sampean kalau melihat di Ihya Fadilatul Fakri, sawangane buat jalur fakir tok wis mlebu swarga. Imam Ghazali nyen luar biasa, ngarang Fadilatul Fakri, fadilahe fakir. Sawangane ibadah lewat jalur fakir wis tol tenan, tapi kok nak cerita Fadilatul Haji, sawangane nak ra kaji ora mlebu swarga tenan. Engko nak cerita Fadilatul Khusuk, sawangane sing ra khusuk ora mlebu swarga napa? Tenan nganti bingung maksudnya ku piye. Tapi ini harus jadi, kalau ulama memang harus bilang demikian. Jangan karena yang nyangoni kita itu yang mau haji, kemudian kita ngelem berlebihan tentang haji, sehingga kere-kere sing teko ngenes. Aku wis kere ra kelar haji, mlebu swarga ta ora. Mergo sing diucapno kiye ini mau al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Nak haji mabrur ra ono piwales kecuali mlebu swarga. Kula bilang, untune Kanjeng Nabi mboten ngendikan niku tok. Untungnya Rasulullah juga ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu tak terangno. Sing ngundang gremeng cak ora, pokoke kula nggih santai mawon. Wong kula ulama wala yakhafuna law mata napa? Laim. Ya kula nggih cerita. Nggih pancen wonten hadis al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Tapi Kanjeng Nabi nabine tiyang kathah. Lah mayoritas niku ora kelar haji. Mugi-mugi sing mboten kelar haji mlebu mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Aja sampai serak kelar kaji gak tau wiridan la ilaha illallah. Jarang melarat bagus cocok cangkemmu. Wah cocok-cocokan iku urusan hukum, mau cocok napa? Cocokan. Mau kula kepengen nandingi hadis BRI, paham ya? Mergo hadis iku duwe baliho, paham ya? Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah ora ana baliho, ora ana napa? Baliho. Tapi nak al hajjul mabrur rasa lahu jazaa'un al jannah duwe napa? Baliho. Lah kula niku nggo nandingi iklan niku kula melok ngomong mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Paham. Niki sing kaji-kaji niku nggih kula sepurane tapi pancen niku sampean ikhlas mawon kersane mlebu swarga, paham gitu. Kula nggih kuat haji, sekarang pun saya kuat haji, tapi kula mboten kesusu. Untuk syafaqatan lil umat biar kelihatan kalau wujubul haji ala tarohi tidak harus tapi yang ulama loh ya, kalau yang ndak ulama nanti duit nang berangkat ya. Mergo ora kaji lah ora ono gunane, paham? Artinya ora kaji ora mulang tetep ora ono gunane. Nah, anak ulama kaji terus gak mulang, paham? Dadi nak ulama ora pati kaji ora pati popo. Mergo sibuk mulang. Sibuk napa? Nah, sampean wong awam nak di dhuwit malah sing ora-ora seneng mbok enem barang malah repot. Atau kaji mawon. Niku laisa lahu jazaa'un ya jannah. Tapi kita harus juga berani ngomong tentang jazaa'un ilal jannah, tidak hanya haji. Mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbuh dakhalal jannah. Niki kita harus fair. Memang akhirnya kiai kayak saya itu tidak populer, tapi itu tidak masalah. Kalau ora populer tetap keramat, tetap grogi, dia ngadepi kula tetap grogi. Artinya grogi ngeten nggih sering to. Wingi kanca-kanca kula kan kathah sing haji santri-santri kula. Nggih nek ra sing lepas kula tetep ra marem. Wingi pas kula teng Yogyakarta santri. Nggih dosuwan Gus pangestune muga-muga ibadah haji kula ditampa. Iya salatem ora. Salatem ora zakatem. Nggih sedaya ibadah kula ditampa ngono apik. Utek kemlelek ya lho. Kelar kaji pisan ae sawangane sing perlu ditampa mok kajine tok amne. Utek ku sing apik. Sakit nggih Gus sedaya ibadah kula muga-muga ditampa ya kok. Ah ngono pinter. Ngono pinter santriku tenan wis pinter. Ngono pinter. Lha padha-padha ndongakno gurune kan wong karuan ning Quran ngoten. Inna sholati. Malah sing pertama iku salat kula wa nusuki. Kula niku anut Quran, mestine Gus kula pangestune apa? Mugi-mugi salat kula, zakat kula, sabar kula zaman melarat. Mugi-mugi sedanten ditampa pangeran. Penting lho sabar zaman melarat karena durasi kita melarat lebih panjang lho nggih. Puluhan tahun kita melarat. Lha iku nak sabare sampean zaman melarat ditampa pangeran, wah gajarane akeh. Karena durasi kemiskinan kita jauh lebih panjang. Artinya nak iku ditampa pangeran, wah niku pun sak gunung Uhud. Gus dongakno kula ngenjang haji. Haji Bantul kan kemarin malam Senin. Iya, muga-muga haji ditampa, salat ora, zakat ora. Langsung meriang.
Ya, jadi kiai kayak kula modal nekat nonton mawon. Artinya itu mengajari umat biar menghormati lah semua bentuk ibadah kita. Sabar kita zaman miskin, sabar kita nyabai bojo sing judes, ngadepi anak sing nakal, ngadepi santri sing ora roh hae kiai. Kan ku yo ibadah. Itu kan yo ibadah kabeh, paham napa? Ibadah kabeh. Kenapa kita nafikan hanya karena saiki kelar napa? Haji. Ya sing akhirnya ngitung ana ibadah kula ditampis danten. Ya ngono. Ngono luwih bener gampang. Sehingga inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lagi pula ya, Allah itu tidak pernah menghilangkan ibadah sholat. Nanti setelah haji sampai tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Jadi ibadah sholat itu yang tidak pernah hilang. Buktinya ketika tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Terus begitu. Sehingga ibadah sholat itu paling. Begitu juga ibadah mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nanti misalnya wa yusannu lil waqif bi Arafah. Orang yang wukuf di Arafah disunatkan apa? Al-iksar min dzikri la ilaha illallah. Ujung-ujungnya kok kesunatane wukuf ngekeh-ngekehno maca la ilaha illallah. Engkok misalnya ning Mina ngatemi setan disunatno muni Allahu Akbar, ya kesunatan yang kita bawa mulai dulu. Cuma bedane Allahu Akbar ning Bojonegoro kono ning Arafah ngono ae bedane kan iku tok. Tapi kesunatannya sama. Ketika kita di Arafah ning Mina ning Muzdalifah, kalimat thayyibah ya la ilaha illallah. Engko ning Indonesia sing ra kelar kaji kalimat thayyibah nggih sama. Cuma ora duwe ora kan ngoten tok. Tapi pangeran yang hadis-hadis kan gak mrihitungno duwe ikhlas be ora to. Ana kula nggih nate teng Arafah meskipun umroh mboten haji. Kula teng Arafah ndongane ya hati. Gusti, kula teng Arafah nggih eling jenengan. Sami kados kula teng Indonesia nggih eling napa jenengan. Duka mergo kula ngeten iki ganjarane dobel duka boten kula mboten roh. Tapi nekdir jenengan kula teng Indonesia dan kula ridho. Bukan karena Mekah ka alfi salatin terus kula ora ridho ning Indonesia mboten mergo gak ka alfi salatin. Mergo apa ora ridho mek keputusane pangeran ya fatal. Napa? Napa? Fatal. Ciri utama Islam raditu billahi robba bil islami napa? Dina. Padahal takdire pangeran takdir kita urip ning Indonesia iku kudu raditu. Kudu napa? Raditu. Nek kula nu ape haji kapan ya posing. Apa tahun ngarep, apa tahun gurin. Jelas niku kula niku setiap saat kuat. Alhamdulillah setiap saat. Ya jelas kula tetep haji nggih. Kula tetep haji. Sampeyan aja anut kula tetep haji. Wis mun kula cicil. Umrah kan haji asgar mun kula napa? Mun kula cicil, kula April wingi teng Mekah. Nggih kula tawaf teng Ka'bah nggih. Nggih, kula insyaallah nggih kapan-kapan mriki tapi kula teng Indonesia lah nggih salat madhep jenengan tenang mawon. Wong kita salat ing Indonesia mustaqbilal qiblah. Itu yang saya kenang itu cerita sahabat ya. Bukan saya ndak bikin-bikin. Ketika Azerbaijan itu Eropa Timur sudah dekati dulu itu dibuka oleh Umar. Apa kamu tidak kangen kembali ke Mekah? Kamu di sana bisa tawaf, bisa kangen Ka'bah. Jawabnya sahabat-sahabat itu antik. Enggak, tawaf itu ya ibadah. Tapi nasrul Islam, menyebarkan Islam di sini juga ibadah. Bahkan lebih penting. Barokah sahabat sing mboten purun teng Mekah, mboten purun kembali ke Mekah. Niku Islam teng Tajikistan nganti tok Samarkand, Azerbaijan niku luas. Nganti periode keempat wis nglahirno ulama kaliber jenenge Imam Bukhari. Mergo mereka yakin tawaf iku hebate krana ibadah. Nasrul Islam yo hebat krana ibadah. Karena mereka merasa mendesak Nasrul Islam. Saat itu mendesak napa Nasrul Islam. Mereka tidak kembali ke Mekah. Itu yang saya pegang. Makanya kalau yang ndak ulama mboten napa-napa sampean. Wong ora usah niru sama ngono. Niru Gus Bah, niru yo ngalim sik urutane paham dadi ngalim sik lagi rada aneh. Aneh toh ditiru, alime ora ya pisoi wong. Jadi sebetulnya kalau kita fair-fairan ya begitu. Kalau ulama harus ngomong gitu terus. Jangan ada tradisi lagi. Misalnya mungkin Gus haji kula ditampi. Ya memang itu tradisi yang baik, tapi lebih baik lagi inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Termasuk semua proses kehidupan kita. Semoga diterima Tuhan. Padahal proses terpanjang dalam kehidupan kita adalah fikir.
Berarti supaya diterima Tuhan kita ridho mbek kodok kodar sementara berupa napa? Fakir. Mbak sementara apa permanen ora jelas ya. Nak dadi sugih kan gak permanen to. Nak digawa mati berarti napa? Permanen ya mbah iku koyo. Nak kula ketoke ora permanen, cara alamat lahir. Tak sampean mbah statusnya apa permanen mbah ora. Muga-muga boten. Proses ini. Paham gini kula terangaken. Akhirnya balik teng cerita Nabi Musa. Ketika Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis dianggap kota suci, itu berdasar jare wong Yahudi, berdasar mergo Nabi Musa teng Baitul Maqdis. Wonten Sokhrah. Niku batu pualam sing diyakini akrabul ardi ilas sama. Akhirnya Kanjeng Nabi dinyak wong Yahudi, lah ya mat, kowe iku ngaku nabi kok ora di tempat suci. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita, Ka'bah ora iso dibanggakno. Mergo zaman iku ada 300 berhala. Termasuk Lata, Uzza, Manat. Ka'bah sudah tidak sakral, mergo disekelilingi napa? Berhala. Sampai 300 item, 300 berhala. Kanjeng Nabi pusing. Lah Kanjeng Nabi dhewe mergo mangkel lembek Ka'bah wis dirusoi berhala, ora oleh madhep Ka'bah. Ya Kanjeng Nabi pas ning Madinah salate kon madhep Baitul Maqdis. Nggih niku sampai 16 bulan. Nggih to nggih tarik-tarik. Nabi pas teng Madinah kan madhep pundi? Baitul Maqdis sampai pinten 16 bulan. Mergo Ka'bah kocar-kacir. Ngene niku kesakralan tauhidnya hilang gara-gara napa? Berhala. Wonten 300 berhala. Nah ngoten nggih teng tarik-tarik kan ngoten. Bareng Nabi madhep Baitul Maqdis wong Yahudi seneng. Cah iki lho apik tenan. Yukhalifu dinana tapi wayat tabi'u kiblatana. Ijek apik Muhammad. Kon ngaku Yahudi dene ra gelem. Dene gayane beda. Tapi diam-diam manut mergo kiblate madhep Baitul napa? Maqdis. Pusing kan Nabi dikomentari kan. Mergo Yahudi bilang yukhalifu dinana wa yattabi'u kiblatana. Gayane beda agama tapi padha gaya-gayane. Pusing lah waduh. Akhirnya Nabi sering donga ya Allah, kapan kula saged madhep balik teng Ka'bah. Iki disebut qad nara taqalluba wajhika fis sama' falan walliyannaka qiblatan tardoha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ya wis mat, saiki wis cukup madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Saiki madhep Ka'bah. Lah pangeran yo duwe seni. Ngongkon ngono iso pas tengah-tengah salat. Wah, akhirnya tabrak-tabrakan lho. Mulane sakniki teng Madinah niku wonten jenenge masjid napa kiblatan. Kula nate mriku. Memang dulu saya milih umroh itu karena bisa keluyuran. Lah jengben nggih haji. Kula sampean kudu percaya, kula kapan-kapan nggih haji. Kula tetep haji. Kula ora potongan gak kelar. Insyaallah ora potongan gak napa? Gak kelar. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi niku madhep Ka'bah. Bareng madhep Ka'bah gentenan Yahudi cangkem elek meneh. Saya qulu sufaha umnan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu ali. Lha saiki piye to? Dhisik wis apik saiki malah karepe piye? Nak darani Muhammad tuh saiki wis apik madhep Baitul Maqdis saiki malah madhep Ka'bah karepe piye? Jare wong Yahudi sing cangkeme elek-elek. Ngene lho Muhammad ning Madinah ora ning perantauan. Nak madhep Ka'bah eling kampung halaman. Jadi Kanjeng Nabi madhep Ka'bah dianggap mengenang kampung napa? Halaman. Akhirnya Kanjeng Nabi diparani, "Mat, kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah." Kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah. Pepe kowe kangen Mekah terus salate madhep napa? Mekah. Terus Kanjeng Nabi akhirnya ngetokno nek ndekne nabi tenan. Ora iso. Ka'bah Baitul Maqdis jek tuwa Ka'bah. Buktine apa mat iku tulisan ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin fihi ayatum bayyinatum maqamun Ibrahim. Ora aku madhep Ka'bah perkarane Ka'bah luwih tuwa. Buktine ana makam napa? Ibrahim. Maka Ibrahim batu sing didamel mendirikan napa? Ka'bah. Akhirnya wong Yahudi kecele. Kalau Musa kamu anggap tua atau senior, ijek tua Ibrahim mergo generasi sini Musa sakwise Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi kecil. Nah ngono ya tua Ka'bah tenan mat. Mergo banggane Baitul Maqdis intisape teng Musa. Padahal generasi sini Musa bada Ibrahim. Paham ya mulane ora cerita inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin. Nah bukti sejarahnya cara bukti empirike fihi ayatum
bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana napa aminah. Meskipun kana aminah resikone ya dhuwur. Wong sing mlebu Ka'bah mesti aman. Lah aman kan ya elek. Tapi wong ngartekno aman ya apik ya nepeki. Akhire Kanjeng Nabi utawa Islam ora oleh nutuki wong kafir sing masang berhala di pinggire Ka'bah. Mergo ora oleh wong jotosan pinggire Ka'bah. Dari Aminah ku nak kanggo wong haji ya apik, tapi wong kafir sing gawe berhala ning kono ya ora oleh dijotosi zaman iku. Akhire kasil gawe tenan repot to. Lha ya jenenge aman niku kan. Mulane kula nate wonten crita. Wah sakjane daerah-daerah gempa munggo ana wali sing dadekno ora ana gempa aman iki Gus cangkemmu. Ora enak aman teman-teman ora enak piye? Ya sing salat aman, sing tahajud aman, tapi sing selingkuh ya aman, padha wae aman niku kan ya karek delok-delok wonge to. Nek sing lha iya misale donya ku ora ana peringatane pangeran niku sing sentosa ora sing saleh tok. Sing dolim nggih napa? Sentosa, ki padha napa? Amane. Paham padha napa? Aman. Mulane ketika Ka'bah wa man dakhalahu kana aminah resikone ketika ana proses pembuangan berhala iku tetep fala rafata wala fusuqa wala jidal. Tetep mulane Nabi masuk Mekah paling bingung. Perang Badar pertumpahan darah selesai, Uhud Khandaq pertumpahan. Masuk Ka'bah iku kudu menang tapi tanpa pertumpahan darah. Akhirnya mubang-mubeng to Nabi lho pusing. Mulane bener Sayyidina Umar protes pas Hudaybiyah tahun 7 wakila tahun 6. Kanjeng Nabi ora sido. Ape umroh ora sido. Ya ora sido Umar. Lho wong kafir kan wong batil itu kan biasa kita perangi-perangi ya ampun. Iki Mekah mar ora oleh ana geteh. Ya, tapi mereka kan batil wa manu alal haq. Iya mar kaji tahun ngarep. Akhirnya tiba-tiba menyisakan luka. Mergo ora iso. Cara tidak ada etika mandhahlau kana aminah pasul Hudaybiyah selesai to gitu. Lho nggih to perang Badar wong kafir wis kalah beberapa kali wis kalah. Kenapa pas hari Hane malah karena pertimbangannya nggak mungkin ono pertumpahan darah teng putih Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngalah. Bareng ngalah dari Kanjeng Nabi, "Mar, aku ngalah, Mar, tapi jare pangeran sok ben iku iso haji." Sini laqad sadaqallahu Rasulullah ya napa bil haq la tadkhulunal masjidal haram insyaallah aminin. Jadi syaratnya kudu aminin. Sentosa artinya tidak ada pertumpahan darah baik di pihak lawan maupun kawan. Akhirnya Sayyidina Umar suwen. Warang seneng tahun ngarep urung sida kaji takon. Kanjeng Nabi. Jare iso haji amin haik ora kaji-kaji. Umar yo letek akhirnya Kanjeng Nabi iya tapi sok ben tetep haji. Tapi jarene aminina mukhalikin. Jare Kanjeng Nabi. Ya, tapi pangeran ra muni tahun ngarep pokoke sok ben ora kudu tahun ngarep. Umar bantah. Walhasil ketika tahun 9 Hijriah. Berarti Kanjeng Nabi umur pinten? Kanjeng Nabi mara Madinah umur 53. Umur pinten? 53. Jadi kalau tahun 9 Hijriah itu swidak kalih ya. Kalau 9 Hijriah berarti Nabi yuswane pinten? Swidak kalih. Makanya tareh swidak kalih Nabi saged haji wada. Saged haji napa? Wada. Kenapa dikatakan haji wada? Itu satu-satunya Nabi haji dan satu-satunya Nabi terus pidato haji wada. Nabi pun yaitu tadi ngangge teori idza tamal amru badan apa naksus. Yang dikepingini Nabi menguasai lagi Ka'bah. Sekarang sudah kesampaian. Nabi yakin mau kapundhut. Terus beliau pidato teng Arafah yang paling populer niku. La'alli la'alqakum ba'da hadhihi abada. Mungkin setelah ini saya tidak ketemu kalian lagi. Terus pidato. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi baladikum hadza ala hal ballaghtu. Allahumma falyuballighi syahid minkum lughab itu pidato haji wada. Tenan Nabi kondur teng Madinah kila 16 kila 6 bulan niku wafat. Sehingga Nabi Umar itu gak nganti swidak telu penuh ya. Swidak kalih menginjak swidak pinten 3. Umar akhirnya getun. Ternyata lewat Nabi gelem ngalah. Niku masuk Ka'bah ora perlu pertumpahan apa? Darah. Umpama nuruti Umar saat itu iso menang tapi pertumpahan darah. Padahal di seputar Ka'bah kudu ana etika, ora oleh napa? Pertumpahan darah. Niku sirine kena apa Nabi menerima sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Akhirnya sesuatu yang salah dalam Islam dilarang menjadi tradisi.
Gini ku Nabi zaman Sugeng sering ngendikan la soma liman somal abad. Wong ora oleh poso naun. Ora oleh poso napa? Naun. Poso setahun langsung dalail ora oleh. Dadi ora ono dalile, paham ya. Sing dalail nggih terus mawon mboten napa-napa. Ora butuh dalil, barang apik kok butuh napa? Dalil. Barang elek ora usah dalil kok barang apik butuh napa? Dalil. Ya keliru. Kadang ono takok, "Gus dalile dalail kok apa?" Kowe ora tau poso kok takok dalile poso. Nek wis ora poso ora usah dalil. Nak barang apik ora usah dalil ku sah. Tapi nak suudzon niku butuh dalil lah. Memang ndak boleh poso setahun langsung. Awalu man sanna, pertama orang sing sanna poso dalail Sayyidina Umar. Mergo ngafaroi bantah sinten? Kanjeng Nabi. Yen niku pas peristiwa Sulhul Hudaybiyah, cerita kanca-kancane. Aku sakjane kesusu mlebu Mekah ora nang kepengin tawaf. Aku ndek mbok enom wis kangen aku. Alah, iku mulane wong iku repot. Sawangane semangat jebule. Tunggale wong semangat bela partai Islam. Rumangsane krana li izzatil Islam wal muslimin. Kadang nggo izah nasibe dhewe ngono wae. Ora mesti. Wong semangat nyayu rumangsaku ora ape dakwah tenanan. Jebule mergo nak pidato entuk ayo repot. Wong ku ya angel tebakane napa? Angel. Kowe gedeng ya ora kena, pancen manusa desaine ngoten, gak oleh gedeng. Idungakno sepuro pangeran ngoten mawon. Itu terus menjadi sejarah. Semenjak itu ulama terus banyak yang meneruskan tradisi poso naun. Mulai Sayyidina Umar, setelah itu ada Abdullah bin Abbas, terus ulama-ulama thariqah kados Abu Yazid Al-Bustami, sinten Syekh Imam sinten Junaidi. Terus gitu sampai sekarang. Sampai saiki ono ijazah barang ora dalailul. Sajane ra usah ijazah ge sah. Barang apik ora butuh dalil. Sesuai sedekah ora butuh dalil. Sedekah ngekeki dhuwit iku apik. Tapi dalile piye kok Nabi dhisik ngekeki kurma iki dhuwit lho, dhuwit mek kurma beda. Golek kitab sing persise dhuwit. Wong barang apik kok butuh napa? Dalil. Niki kula terangaken. Sehingga kalau begitu Yahudi dan Islam itu pernah sama. Gini kok orang Islam sendiri pernah ngakui Baitul Maqdis sebagai kiblat 16 bulan. Kemudian lewat perdebatan ilmiah diketahui bahwa ternyata Ka'bah benar-benar lebih tua dibanding Baitul Maqdis. Buktinya ada jejak Ibrahim. Kalau ada jejak Ibrahim berarti lebih tua karena intisabnya Baitul Maqdis baru ke Nabi Musa. Yahudi kecelek. Tapi wong Yahudi gak gelem kalah. Tapi ngene lho, masih kalah tuwalah piye wae Baitul Maqdis ku ya penting. Wong iku ya nabi-nabi dhisik ning kono. Dasar Kanjeng Nabi kekasih pangeran dituruti. Itu disebut subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Makanya Nabi Muhammad menjadi nabi yang sempurna, yaiku ndekne dadi imam ning Masjid Haram, ya sedurunge mi'raj teng Masjid Aqsa. Berarti beliau al-jami' bainal qiblatain. Dua masjid paling bersejarah, beliau pernah salat ning kono. Yaiku salat ning Masjid Haram lan salat ning Masjid napa? Aqsa. Pangeran sik gak terima, ijek ana masjid sing ra ning donya, yaiku Baitul Ma'mur. Diangkat pisan, sempat salat ning Baitul napa? Ma'mur. Iki disebut wa ilal muntaha rufi'ta napa? Kariman. Sing tengene tarhim wa ilal muntaha rufi'ta napa? Kariman. Nilta wal anamuniamu. Kamu mendapatkan segala kehormatan ketika manusia tidur. Wa taqaddam tali salat wa antal imam. Ya, Kanjeng Nabi ketika ketemu nabi-nabi teng Baitul Ma'mur, beliau diminta untuk jadi napa? Imam. Itu disebut napa wa ilal muntaha rufi'ta kariman nilta wal anamu napa? Niyam. Terus wa taqaddam tali sholati fa shalla wa antal imam. Berarti Nabi orang paling sempurna karena beliau pernah sholat di Masjid Haram, ya sholat di Masjid Aqsa, terakhir sholat di Baitul Ma'mur teng Sidratul Muntaha. Mane barang mulai Nabi Musa ngenes. Barang Kanjeng Nabi mulai Nabi sangat. Ya Allah itu siapa? Iku Muhammad. Cek mulyane ngono. Wong junior kok mulyane ngalahno aku. Oh dasar Yahudi cek drengki. Mulane wong Yahudi drengki wajar. Nabi Musa ku nangis lah kowe bukan. Kenapa kok nangis? Iki Nabi sausé kula Gusti, tapi yattabi min ummatihi aktsaru min ummati. Dia punya pengaruh yang jauh di atas saya. Padahal junior kula. Junior. Jadi ben sampean ros sejarah. Kalau begitu berarti sama. Terminologi Islam, Yahudi, Kristen sama-sama mendewakan Palestina sebagai kota suci. Cuma Kristen tentu di Bethlehem, Yahudi di tembok ratapan, umat Islam teng Sokhroh, teng Baitul Maqdis. Tapi sak kawasan, sak kawasan.
Mulane gedeng tapi kangen. Dadi tiga agama iku mulai dhisik sampai sampean. Mulane teng fikih ana hukum aneh. Hukum aneh wong Islam ora oleh labi wong musyrik. Tapi oleh wong rabi wong ahli kita. Nganti oleh rabi ku bukti cek kanca apa musuh. Kamane ngono. Lho gak fair-fairan sing nganti oleh rabi ku cek dianggap musuh apa kanca? Kanca. Paham ya? Mulane wong lanang Islam cek oleh rabi wong Yahudi atau napa? Nasrani. Untung syaratnya udah ora paham, mergo ruwet. Sing tenggene kitab Fathul Mu'in jare niku. Ala yu'lama dukhulu awali abaiha fi dzalika din ba'dal bisah. Wis sing maca wis diwacakno padha ora paham. Mergo syaratnya kudu kitabiyah khalisah sing murni. Kadang kiai ini nambah, saiki wis ora ono, kok bingung mikir syaratnya. Dadi mon nerangno, saiki wis ora apa? Ora ono, padahal mbotenan ora ujug-ujug kok muni wis ora. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Seperti Yasir Arafat itu kan ya punya penasihat ulama-ulama itu istrinya itu Katolik Kristen. Memang akhirnya masuk Islam. Tapi pas dinikah itu terus Kristen. Di Jordania itu biasa. Tapi dulu kalau di Indonesia kayak dulu kasus Jamal Mirdad itu kan keluarganya kiai. Misalnya kata sing kaca kula, ketika nikah Lydia Kando jadi kontroversi. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Nah sampean rasa dilarang wis ora gelem. Dadi ora usah dilarang, paham ya? Sing doyan sapa, paham ya? Jadi sampean barang ora usah dilarang. Iku wis ora gelem. Ora gelem. Modho Islame kadang ora gelem. Jadi mboten perlu dilarang. Iki sing sampai disebut yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum yukhillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Jadi kue gedeng Yahudi Nasrani dalam konteks ini ngomong wa ta'amukum yukhillul lahum wa ta'amuhum yukhillul lakum. Sang ya pancen tau kanca. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim nglahirno lewat ibu Hajar Nabi Ismail. Ismail CS nglahirno Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad kelompok niku sak turunan napa boten? Ya niku sami-sami bapak ibuke sinten? Ibrahim. Paham ya? Nah, mulane iki ben sampean ngertos. Kita tetap punya akidah yang kuat, tapi juga nyadari proses-proses besar dalam sejarah para nabi. Sehingga sampean ora usah ekstremis sing nemen-nemen. Sithik-sithik wong liya darani kafir, darani ora bener, ndekne sing bener dhewe. Bener kok tengok-tengok ning kamar. Di mana-mana ada proses Islam, di pedalaman NTT, di pedalaman Irian Jaya. Di Bali juga ada sentuhan Islam. Yang bakul sate Madura ora usah jobaan iso nyebar Islam. Kowe sing jobaan mau ngomak ngamuk tok. Coba Islam ada di Bali gawanane bakul-bakul sate Madura warung Medan. Mereka sukses di Bali, ponakane dijak, keluargane dijak, sesuai gawe musala, sesuai kampung kono dadi kampung Islam. Begitu juga di Amerika, di Australia. Kene sing sok suci men tengok-tengok perempal-perem. Mulane fala tu zakku napa anfusakum. Ini penting kula aturaken. Jadi kita harus mengakui semua proses kebenaran, siapapun dia yang melakukan itu. Nggih, kita harus fair, gentle. Sehingga dalam doa-doa Ahlul Quran ada waliman ajro hadal khaira fi hadhis sa'ah. Termasuk yang kita doakan adalah siapa saja yang melakukan kebaikan ini ajro hadal khaira. Jadi tidak hanya kita, tapi siapa saja sing ajro hadal khaira. Walam ya al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta. Al-Hannanu al-Mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. An-narisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa talimatuna ya rasulaka Muhammad. Rasulullah yastu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma ya wa shalli ala mustafaka mustafaka wa syafi khalqika sayyidina qurrati a'yunina wa tubibi qalbina Muhammadin salatuka alaihi wa ila khalilika Ibrahim najika Musa sofika Isa merasyadu khirtan fikasya wa shalli alaihi wa alaihim wa ala ikhwanihi minal anbiya wal mursalin ya wa syuhada sholihin. Allahumma ya ilahana innahum ya'lamun
tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka fa nahnu naqbalu dzalika wa nu'minu bidzalika fa nahnu ya Allah ma'a muhibbina wa talamidzatina ya musabbihuka fa anta ya Allah nusabbihuka adada khalqika wa ridha nafsika wa sinata arsyika midada kalimatik anta rabbuna ya Allah kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail ilahana ya haqiqal burhan wa ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhrusna ya Allah bi ainikal lati la tanabbaqna fikan fikal ladzi la yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa ya'lama ya wa ilmuna wa tayaqqana ya jasaduna wa mukhuna wa asbuna ya wa jami'u jasadina wa annahu la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka ya wa ja'ana bil bayyinati wal huda wa ja'ana ya wa bi a'zamil minani ya Allah wal ahla ya ja'ana bil qur'anil azim alladzi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyana wa inna ya Allah dhaifun faqawi fi ridhaka du'fana ya Allah faqawi fi ridhaka du'fana wansurna ya Allah wa inna natabarru bika an haulina wa quwwatina summa nahulu bika fa inna la haula wala quwata illa bika ya Allah ilahana ya Allah nahnu ya Allah fi hadha fi hadis zaman ya Allah nashkuruka wa nahmaduka wa nukabbiruka bi annaka ya qad hadaitana ila nasri ulumi kitabikal karim alladzi anzaltahu ala rasulikal amin fabarik lana ya wa'simna wahfatna ya wa akhlisna laka ya ilahana innaka antal haqqus samad wa annakal barur raufur rahim rabbana ighfir lana wa li abaina ummatina wa istatina masyayikhina wa li dzawil huquqi alaina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi as-sa'ah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sirrul fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim